Assalamualaikum sedulur. Prige kabare? Semoga pada sehat-sehat kabeh ya. Nang kene paman karo dongakna ya lur. Muga-muga kontene paman makin menarik, nggo menghibur sedulur kabeh. Prige wis pada madang urung? Dina kiye paman garep masak terik tahu kentang senerek ala paman. Nang kene bumbune sing diulek ana bawang, brambang, miri, lombok abang diulek kasar wae ya lur. Njuk kanggo laose digeprek wae. Loncang karo tomate dirajang, dicemplungna nek wis meh mateng ya lur. Lanjut siapna minyak, nggo gawe ngongseng bumbune ya lur. Dienteni nganti panas. Agi wae bumbune dicemplungna. Dioseng nganti ambune wangi. Nek wis wangi, sunteki banyu sak cukupe. Dienteni nganti umeb. Agi wae kentang karo senereke dicemplungna dhisit ya lur. Dienteni sak umeban. Nek kira-kira wis amoh, tahune dicemplungna. Lanjut disesening ya lur. Nang kene seseninge ana uyah 2 sendok teh, kaldu ayam sak sendok teh, penyedap sak pucuk sendok teh, gendis Jawa 2 sendok teh, gula pasir sak sendok teh. Oh iya lur, paman klalen. Ditambahi santen sak cukupe, ben rasane tambah sedep. Dienteni sak umeban, dicicipi. Nek wis pas, agi wae siap dipleting. Kanggo sing wis nonton videone paman, tak dongakna muga-muga sehat kabeh, lancar rezekine. Matur nuwun, aja klalen madang lur.